Sukramangkara tumpak menda tete Buddha Maesara Spati mintuna saiki jenenge cah enom to kepiye jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medu tatik to heeh nah aku ki ya men gaul ngono lho mosok ya lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku motormu ki ditahan gong heeh aku ki ditahan motornya ditahan kon melengkapi kon masangi spion kon masangi plat kabeh wis tau kowe iki yo nglidik wis cilik suwe-suwe keri ya alah saya dalu raras apira sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggewan putyanira sang Dwijawara grengeng lera swaraning madu pranta manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sireping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning rati dereng wonten ingkang kacarita amung sanggewang pertangga pati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya
Duh pitatasang kamantian diwasani nang wau kawusa ancir wis ngancik goro-goro. Sukra mangkara tumpak menda tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka tri catura panca cacapta astana dasa Goro-goro ing Jawating Pakliran saiki namung ngurmati mijilira warpat kuna kawan Kelurahan Semar Garing Petruk semauna Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora rombo alon arire
Ya karang. Karang ya kaya ngene iki Petruk iki isih kret mau ya meng klora kleru karang ya. Kepiye ya? Tesih dalam tahap pembelajaran. Nah, kon ada-ada wae iso lali cakepan kok. Diubang-ubangke mubeng rono, mubeng rene. Ya nyuwun pangapunten. Karang ya wis kaya ngene iki Petruk kantrong bolong saking Sedayu. Ya ora ding aku sok ning Sewon kok. Ora aku di Sedayu jane. Wah aku kuwi karang ya kepiye to? Sedayu. Ya ana, lho. Sewon, lho piye. Sedayu bali Sedayu meneh jego kikirikku. Ayo padha wae mulai meneh aku ning Sewon. Aku iki tuku kirik wegah dijegoki kok. Dek kapan kae iki aku ngumbahi motor kirikku melu ngancani. Ana cah cilik mlaku wis doyak e. Lah aku sing tratapan to. Nek kirikku dicekel terus disengsu ora. Lar nganu masakake aku sapa muni enak mau. Jenengan Bu, nggo benjang tumbas kalih kula. Aku durung tau sak jege urip durung tau ngicipi apa kuwi sing iki. Durung tau aku karang. Mesakake aku karo kirek kowe mesakake ning isok tak tapuki mergo njegoki wong kuwi mau. Wengi-wengi tanggane lewat, "Lho Mas, ngono aku ya nggih, Mbah, monggo." Jegok kok iye. Lah kon mlebu tak kandang jokan kowe. Mesakake aku. Apa iki? Apa iki? Layang kangen kok. Waduh. Kula nuwun Mbak Petruk. Lho. Kok Mbak? Kula nuwun Mbak Petruk, Mbak Bagong. Wah, sekedap niki Bagonge tesih lagi OTW mriki. Kula Mbak Nafisa badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Oh nggih, mengki dipun minangkani. Karo nyeluk Kang Gareng karo Dik Kang Gareng karo Dik Bagong. Ah iya. Neng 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 nong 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 wis wangun tenan to pisan to. Karang yo aku guru sinau neng neng nong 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 kuwi 3 sasi lho iki. Neng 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 nong nong nong. Neng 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 nong nong nong. Kurang seru ndul. Ora ndak kualat aku mboten Ding, mboten guyon. Neng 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 nong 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 nong. Neng neng nong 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 neng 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 nong nong nong. Ya, tanggap ing sasmita. Neng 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 nong nong nong. Sung lho balene pisan meneh men gaul. Neng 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 nong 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 sung. Apik to? Apik aku seneng kok nek ngene-ngene iki. Neng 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 nong nong nong. Wah wis ora. Wis ra apa jenenge? Wis ora spell karo aku pisan. Wis ora chemistry-ne iki wis ora terbangun. Wis dipedhot ya. Neng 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 nong nong nong. Nah, lega nek wis kaya ngono kuwi. Ya aku meng neng neng nong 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 kuwi Kang Gareng teko dhewe kok. Tenan. Wis ora usah nganggo tembang kok lak Kang Gareng klotak wis genarene kuwi berarti. Neng nek ora nganggo lagu-lagu kuwi ora gayeng. Neng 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 nong nong nong. Ayo karang ya kepiye to? Les. Lah aku meng arep ngeles kok. Lesung jumenglung sruwe bal-balan. Lesung jumenglung manakar bangunno komandan Mbak Isa jroning pan bisa tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok.
glung seru imbal-imbal lesung jumeng. Apa Gong? Ya aku ki mau ki lagu saka band Padi. Ngomongke pari to iki mau. Iya. Piye Kang Gareng karo Bagong kabare sehat? Aku ya sehat-sehat wae ning ya tetep tekle ngene iki ya. Neng sehat aku. Iya. Bagong kepiye Bagong? Sehat aku. Aku pirang-pirang dina iki sakane teka ayo padha madang. Sakane teka dalange Ramadan metengku wis perih yo diteri nang kene tok sek tok tok glung tok tok sek tok glung tok glung tok. Ngapa Gong ora apa-apa nyanyi to. Padake. Nyanyi apa sega. Padha to mau pari saiki wis dadi sega. Wis padha jane mingan heeh. Sesuke meneh dadi kuwi mau. Jadi rebut ki ngono kuwi ora apik. Heeh. Ngapa Gong kok kowe kok ketoke mau bengi lehmu mulih kok bengi banget ki. Ha iya karang ya ana alangan ning dalan ki. Saiki jenenge cah enom to. Kepiye? Jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medu tatik to. Heeh. Nah, kowe yo men gaul ngono lho, mosok ya numpak motor kurang gaul ke ya serasip no. Sapa mau muni dol wae mau. Sesuk arep tak dol kan. Aja ndak seneni mamah. Heeh. Ya terus kuwi. Lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku. Motormu ki ditahan Gong. Heeh. Ditahan ki paling 5 menit terus aku kon mlebu dijak jagongan karo ngopi. Oh, lah terus aku ki ditahan motore ditahan kon melengkapi kon masangi spion kon masangi plat iya ha ning mar dijak jagongan karo ngopi kok kepiye ngerti nek aku anake si Semir kuwi lho oh ngono heeh lah terus dijak jagongan terus yo ndak selak kepengen aku malah mesakake lah aku ya meluncur to alhamdulillah yos kaya ngono kuwi mulane mau bengi aku iso mulih jam pira ya jam 4 lagi tekan omah. Oh kok lemu tangi terus jam pira Gong kowe iki nek turu esuk-esuk lemu turu kok wong Bathang ya Man. Lah aku wis tangi jam pira jam 5 iki aku tangi digugah mergane karo gentone kowe. Sapa to gentone iki? Kuwi lho. Kuwi lho sing jaketan ora nganggo kaos mbleleng tenan jakete dibledhehke. Ban ketok ngono heeh. Mendodi, awakmu ki mung sak biting kok. Wah gleleke ora jamak-jamak. Jane ki piye ya ora apa-apa lah. Kena dienggo kanca ning omah. Heeh. Nembang-nembang Gong minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Heeh. Masih ana akeh iso ana ngimpi, iso ana lagu manut Pak Dalang, iso ana nyidam sari. Terus iki ana rondo kempling. Wis akeh. Terus iso ana apa neh ya mau ya. Wis ding ketoke sik ya. Tak tilekane sik iki soalé nang basa pele ngono kuwi. Nah iki. Ndi to? Nah iki mau ngono. Sik ndi to mau iki? Ana ngimpi, karo ngimpi barang mau. Wes kuwi sono berarti 4 5. Nang ya alon-alon. Ndara-ndara wiyaga lagi dadahar. Iya. Ya sementara ade ngoceh sik Gong. Heeh. Sementara ngoceh-ngoceh ngene iki ora masalah. Ha iya. Mau tangting-tangting iki kene iki ya ngeleh ora tangting-tangting. Lah aku ya duwe ya. Ora apa-apa ora masalah. Aku kan laku prihatin. Laku prihatin karo udut. Wah udut ki omeng mlebu ditokke meneh kok. Apa-apa sing mlebu ditokke meneh ki ora apa-apa. Kaya ta udut ngono kuwi lho maksudku kuwi kaya ngono kuwi lho.
Duk gundulmu. Gundul kita kuwi. Wah, yang mburi iki sih gayeng banget. Aku kaget aku mau dilik cah cilik iki. Mak petunguk ngono kuwi. Mburi sih kebak kuwi. Penontonnya ya masih wah jan jos tenan iki ya sih ramai. Heeh sih gayeng iki pokoke iki engko gara-gara ku disetel paling gayeng. Wah jan dusun Sampangan Mantuk mriki niku jan budaya elok tenan kok. Iya kok. Ngapa kok diarani dusun Mantuk? Apa kok? Aku ya ora ngerti kok. Ya mung tekon kowe mulai aku ki ora ngerti mulane tekon kowe. Nah aku ngerti aku ora tekon. Iya, ngono kuwi to, Gong. Heeh. Saiki karo minangkane sing alus-alus sik apa ya mau ya? Sing paling alus ki ana alus apa ya terus sing alus-alus akeh to, Gong, biasane sing alus-alus ki. Ngimpi, ngimpi ku ya kena. Iya. Ngimpi sik apa-apa ki kudu ngimpi sik kok. Kabeh ki saka ngimpi. Terus bar ki diusahake. Terus ra kelakon. Lah kuwi umet sing marake umet ki kuwi. Terus ngimpi meneh. Lah terus iki ngimpi meneh terus diusahake meneh nganti dadi nganti berhasil ya ngimpi sing nembang sapa truk penake truk ha manut kowe aku Gong nek umpama nek nggon ngimpi-ngimpi kaya ngene iki sing apik ki ya sing cocok sing sip ki mae ya to ya, Mae. Mae iki sapa, Gong? Mae Neti. Mae Neti. Lah kon jumeneng apa ora? Mosok gara-gara jumeneng to, Truk? Ya ngono. Wadake. Oke, Mae penontonnya ya sik akeh dhewe, mosok ora jumeneng. Ha iya. Wong ndara-ndara Wiyagadha ngadeg mosok Mae ora ngadeg. Apa Gong? Ora mau lho. Ora ora tak teruske ya. Mae? Mae? Nggih, pripun? Katuran jumeneng nggih. Minangkane Imam Mundutan ngimpi. Nggih. Nggih, wah jan. Nek dereng telas ditelasi riyen lho niku lho segane kathah banget lho. Kula pun jangkah lho niki. Napa? Nek nelaske napa nih? Napa? Kula pun jangkah. Wah, nggih pun nek pun jangkah. Kok ndak gede. Apa? Uwit ka lho. Duh. Terus apa nek udu? Apa ya aku mau kira krungu e. Oh. Langgam ngimpi nggih, Mas? Nggih, langgam ngimpi. Niki langsung napa bawa? Weh, lah ya bawa ya. Jam piro iki lho, jam 1:30 kurang seprapat. Jare bubar jam 2. Hah? Jare bubar jam 2. Ngomong sapa ora? Pak Bolot. Oh, Pak Bolot. Pak Bolot. Janeng ya ning talaga kati langit. Urung ta? Jare kon bubar jam 2, iki kurang 20 menit meneh jam 2. Karepku kok mingan Mas. Oh niki dibawani Mas ngimpine. Masih nonton niki lho. Oh nggih. Saking sinten ta? Saking Mas Kevin. Kevin. Nggih. Cobi mang anu. Mas Kevin ngono kuwi lak anu tangane munggah. Mas Kevin, pundi nggih? Lah nika. Ngacung. Pundi? Lah nika lho. Pundi? Nika lho. Nika lho, Bu. Aku ora aruh. Walah ya wis tuwa. Wis ora apa-apa. Nggih. Nggih, malah nek ora aruh ki sok gampang kok. Ayo. Nga
Wah, jane kremus-kremus ki lho. Pengen. Wah, iya ya nek pengen ya. Ya prihatin sih, mengke nek es mudhun lek maem. Heeh. Leres. Nggih. Leser. Monggo. Nek arep maem ki ora kudu medun kok. Sosok nek pas munggah barang ya maem. Munggah gunung. Kuwi maksude iki kuwi lho. Tegese iku. Mobang ngedari jagat ngulandara nglambara ngunggahi gunung. Durung rampung. Piye ndol kok malah digong. Oh, udu to. Sapa sing ngegong ki? Bolone sing nggon. Preman. Premane heeh jare. Sapa? Sapa sing ngegong ki mau? Kene. Tak grendo sirahmu kene. Kejam. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Gong. Nah, iki lho gong iki gon kene iki. Wah, kowe iki kok mulane sok nyetel rekaman radio. Ora duwe radio, sok tak tumbaske. Nang klithikan wis mati-mati ngono kae, kok benakno dhewe. Yuk. Seripat,
Udah seneng banget ya. Sampun Mas, nggih matur sembah nuwun. Wis ngimpi wis dipinangkani, Truk. Iya. Jan seneng sing ngrebabke seneng banget ketoke. Dumeh malam iki bebas ngono. Terus yo seneng banget terus sapa-sapa. Karang yo sing wedok ki ora melu terus bebas bengi iki. Ah yo ngono kuwi ora apa-apa kok, Gong. Ana Nyidam Sari. Wah, yang baru. Ha iki kudu karo yang baru wae. Yang baru. Monggo disep. Kowe kudu disepote pokoke sing gayeng. Monggo kanca-kanca sedanten sepote sing gayeng. Waduh.
Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Niki ajeng wajah baru tapi nggih pun sepuh kok. Kok nek apa jenenge prinsipe sing ngerbab kuwi wah ora masalah. Sing penting anyar. Kuwi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Gedang Sari, Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Nggih. Nggih, saking Gunung Kidul. Lah iki gawane Pak Bolot to jebul. Oh, lah saiki kaya mangkono kuwi to. Pak Bolot ingkang nyepeng napa? Menika ingkang meking nika. Oh, ingkang Ah, meking. nika. Nggih. Ngagem kacamata. Nggih, lah niki malah tasih timur ngoten kok. Lah. Oh, papahe nggih. Papahe Mas. Menika Papa Bolot. Papahe Mas Bagur. Oh, nggih. Apunten nggih. Ning asli niku bapake tesih nem kok. Ayo. Oh, terus juk tersapu malu. Lah, nggih. Tersapu milu. Tersipu malu. Kalih putrane kok malah isih sepuh putrane lho. Nggih, kala wau napa pamundutanipun? Ngidam Sari. Nggih. Nggih. Dipindah mawon kula. Pripun? Lah napa, Pak? Walah. Niki langsung napa? Wah, lha yang ki bawa. Oh, nggih. Ngagem bawa. Nggih bawa. Nggih, ngagem bawa. Sakniki. Malah nggih bincang mawon. Wingi nek saged malahan. Monggo sakniki. Demam bekus bebejaning ati kaya ngene wong nandang asmara amang awakku dhewe dah dewek jawat agung walasana mring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpama nonah kodha tanpa prau sasat sarahing pepetri ngidam sari Nggih. Yuk, monggo, Mbak. Umpama sliramu sekar malati aku bunga hidang sari umpama sliramu margi wong bagus aku kan bakal liwat
swantenipun wah. Sip. Heeh. Kas. Heeh, iki isih jebule ana siji meneh. Apa kowe, Gong? Ki tak wacake ya iki ya. Wilujeng dalu Mas Dalang, kula Pak Suwanto saking Sampangan. Kula nyuwun dandang gula Semarangan dilebetaken dendang Semarang, nggih. Ingkang baku mugi-mugi dusun mriki tansah guyub rukun lan aman, amin. Lan panjenengan mugi pinaringan lancar lan pinaringan kesehatan. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, siap. Wae nek dienggo penutupan kuwi nek ora sing apa jenenge? Apa? Mbok-mbokane singa-singane sinden iki. Bu, Prastiwi. Wis dienggo penutupane sapik banget. Heeh. Karo lenggah wae. Ku kurang apik apa to jane aku ki? Apa pengen berdiri? Oh, berdiri. Isih kepengen eksis po. Heeh. Kudu aku ya sing karep berdiri. Wis ora apa-apa. Ben ketok to. Ketok ya isin aku. Mosok kon ngetokke. Isin po? Isin. Mosok ah. Wes ngadeg kon ngopo? Nah, iki mau lho ana Napa? dandang gula Semarangan dilebetaken dendang Semarang. Dandang gula kok ngadeg. Wis ora apa-apa ya ben gaul. Ben Ya. ketok mau lho. Mbah. Hah? Kayak ben kaya nek ning purawisata mbiyen ka lho. Ning kurang. Sing ngene iki apa? Heeh. Nek iki yo wer-wer. Nom-nomane jan Dek mono. Nek saiki yo bintangnya. Ah iki lho, Glo, dikancane. bintang tamune asem pundi, Pak? Tak kira ngancani aku. Pipis. Oh, keluarane jeng pipis. Napa tesih duwe? Wah. Lho, lah kok malah piye to tandang gula ki? Ya tekon karang ya wis tuwa. Ya, Eh? Kuning-kuning ngapane? Yogya. Wah, wis tau cakepane ganti. Apa? Wis tau cakepane ganti. Apa? Ganti apa ngono sego. Apa ngono? Bar madang ya aku iki. Aku urung Ya. Medhun madang sik, tak gantene ngono. Aku ganten sing mayang. Nyoh, nyoh. Nek kaya aku tancep malah aman ra ono sing ngegol-goli yo. Dedap tidem. Alah wis tau ya niku. Suweh tau yo. Kabeh-kabeh wis tau kowe iki yo. Glidik wis cilik. Alah. Wis musuh karo singa-singane sindan wis ora wani apa-apa aku san. Gus.
tuwa ki kene munggah. Kene medun wis tuwa. Paut. Ya ana nek wani regane. Engko mung tok nyang murah. 20. Nek dumes tuwa 20 ya moh. Ya le ya. Nggih. Wes manjer kawuryan tan kuciwa memanise swara ngrintih. Iso ya Pak ngrintih. Oh. Iso. Ya isih ana nek iso nek ana jodhone. Jodhone nek do weruh wis do wegah. Apa Mas kok guyu? Hah? Oh iya. Ora apa-apa. Ora ta ya. Manggep srenapteng dalu ing ulat ngapa kok ngemas? Ora apa-apa kok. Aja kepencut. Ora ngarep. Engko nek kilaf barang Ora. ming 20.000 lho, Le. Tak nggo gedruk ilang. Ora ra iso musuh iki nek aku kok. Rada ekstrim. Langut Senthik mencelat. prondene paksa kebekan saking kehing taranggana kang sumiwi warata tanpa
bela wae. Suwe-suwe keri ya. Alah, Maksudnya nek tok ithik-ithik ya keri aku. paijo-paijem seneng banget ki lho doan ki lho. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke dari mana datangnya cinta sayang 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 seribu kali sayang dari mata turun ke hati. Ah nika. Ya lumayan payu 50. Nuwun nggih, Pak. Walah jan kok apian. Heh. Tundaki 30 mesake paling. Heh? Oh. Kok mengai dit 50 nggih pamrih.